lungguh. Lah yo gentenan. Hei, Engko tak anggong sikik gek tak ngadeg meneh Lis. dibayar larang-larang lungguh ya Mbak Wis ya. ra kuat pokoknya Mas Kezani ngadeg sedikit ora wis. apa-apa. Lah yo faktor U ya berarti. Arep lungguh ra apa-apa. Faktor Niku nek umur. Nek ana netizen nganti ana muni BT-ne lempoh rasa. Nah, wis tak ngadeg aku. Nah, Ayo, ngadeg-ngadeg kabeh no. Kesuruh netizen. Nggih, yo Mbak Tatin, Mbak apa Sintang Bintang. Ayo wis lali to Pak Oh, Dik. lali ya. Karo Mbak Bintang Elisa. Kairo. Nggih, sowan malih alih Pak Naryo sembah nuwun Pak. Wah. Tadi sudah berbincang-bincang ya kita. Gimana ya. kamu diajak bincang-bincang apa sama Pak Lurah? Ya ditanyain kabar. Iya. Iya. Kalau saya tanya kabar sama Mas Gading udah belum? Ah. Ya tanya dulu, ini kan baru prakata nih ya, harusnya kita bage binage sama Mas Dalang gitu. Nage binage. Gimana Mas Dalang sehat? Alhamdulillah Mas Gading? sehat. Alhamdulillah. Dedek sehat, Dedek. Apa? Dedek sehat. Sehat. Alhamdulillah. Wis wong tuwa ora arep delok romane cah cilik. Rono tang nyerak, Piye? nyerak. Warono sik Pak Dik. Engko Wis lali. aku ro kowe dadi tenan kok. Aku cah gampang kilaf ya. Salaman dulu. Ah, iya. Salaman. Salaman sih. Gini. Alhamdulillah. Oh, panasnya tangannya. Sing salaman aku rasa do pringis-pringis. Pengen po. Sing GR ki penonton ya rasane. Lah ya melu bunga ki rasane. Ya, yang penting sehat ya. Mbak Lintang Alhamdulillah. sehat. Iya. Ijen yang ki dinten Apa urut nom. nom. Nggih, sugeng dalu macange Mbak Yulimbo. Ya, sugeng dalu. Oh, nggih, sehat nggih kula nggih salim riyen. Nggih, alhamdulillah. Loh, sehat. beda to le salaman. Nek karo aku langsung dicopot Lah ngene. kalau karo aku mau lembut ih. Lembute piye? Iya dicekel ngene rada suwe 5 detik. Ah, lah ya beda. Coba sing iki. Ya Mbak Tatin piye Mbak Tatin? Ayo, Arep ayo. apa? Sugeng dalu Mas Gading. Gendalu. Loh. Kok iso ngono ya? Tergantung. Ya, saiki dumeh ana lintang yo lali karo Denok Tatin. Biasane nek ora ana lintang, ayo Denok Tatin ngono. Saiki dumeh ana lintang kok dadi sugeng dalu Mas Gading. Sugeng dalu, langsung ngono iki maksudnya piye? Hah? Iya yo ora wis baleni meneh, baleni. Sugeng dalu Mas Gading. Gendalu. Malah saya ora. Saya penting salaman sikik wae. Lah, iki delok salamane piye? Kok nek ora tak dukung pertunjukan. Piye? Tos wae. Oh, tos. Tos ya. tos. Oh, beda. Beda, Ini toh. ini Beda. tanda kasih sayang beliaunya sama Akio. Piye? Kasih sayang bubal kok. Wis mak plek ngono. Plek iki tegese Plek iki wis Friend ya. konco banget Konco dadi nek banget. terlalu konco dadi plek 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 plek. dikerepi le plek. Aja kaya ngono. Kuwi apa kuwi? Kowe kok wah wis Kita tuh kene plek kan pisan kita konco lah. Ah. Nek koncone kental kan ngene iki plek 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 plek. Ora. Ora. Oh, tepuk tangan. Iya. Aku gak nek karo kowe gak. ayo plek nanti. Gak. Dilit. Kok nek karo kowe tak beda arti gak. Ya beda arti piye ah mang menit kowe kok. Plek. Orang Dadi aku sing di malam hari ini sowan lagi Mas Nggih, Gading nggih. wonten Pilangarejo. Pilangarejo. Nggih. Nek kok nggih dirawuhi kalih Pak Penewu. Nggih. Nggih Pak Lurah. Pak Penewu, Patung Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin Iya. semuanya rawuh alhamdulillah. Sedaya perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang pokoknya semua. pulang dari Masih semangat ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, Lis? dari Ika- IKPR. apa? IKPR. IKPR sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilang Rejo. Keluarga para Pinjam tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. Justru kuwi kesempatan ya. Kuwi iki dadi Isen-isen watak-wantuku. ya, kuwi iki wis dadi watak. Watak, Dadi iki. ora bakal iso ilang. Ora iso dilangi ya mbok ya. Ora iso ya. Ora iso. Saiki dongake dinggo Aku warga wis. kowe wis ta? Oh, Wis. saiki Mbak Lintang. Oh ya, pokoknya khususnya buat keluarga besar
semua dusun Pilangreja. Pilangreja semoga panjenengan sedaya. Ini desa ya Pilangrejanya. Oh iya, didoakan semuanya semoga sehat selalu. Amin. Panjang umurnya. Amin. Dimurahkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa yang terbaik Mbak Tatin, Mbak Elisa. Ya, disapa juga ini karena penontonnya oke blublak, Gini, dublak, yo. bludak, bludak, tumplek blek oke penonton dari tahun Tumplek ke tahun. Yo, tumplek blek Tumplek blek. Sampai yo. Tumpek. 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 Tumplek. Tumpek blek. Tumpek. Tumpek black. Banyak orang mau ning kene Mbak Tatin, Mas Gade. Part 2 ya Mbak ya. Neng di taman desa lagi dada dulu yang dari taman desa ini nobar nganggo layar gede, layar tancep ya. Tancap. Angel kok. Pono. Kene tak laras iki. Apa nih? Tutuke. Iki yang di streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menikah gitu. Jadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilangrejo. Matur sebagai suwun. dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Bintang tamu favorit Rano ya. Bintang tamu Kisban, Dremeson. Bintang tamu tamu. Favorit to kae ono kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping piro? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Maem karo Pak Lurah nih ya wis niku maem rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos panglipur kangge sedaya para warga Bilangrejo. Wonten pamundutan niki wau ngujiwat nggih. Nggih, enten Mas ujian. Jati. Iki kita saya kathah iki lho. Oh, lah nggih dibaca mawon. Ah nggih padahal Bocor. Diwoco. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki Wong bludak kok dublak kae. Ya. Kok sesuk iki sinau basa wis kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Bune pake ngambah. Pake ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum. sane Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah katis lah nang jarum. Elisa. Oh. Metu to Pak. Metu to Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wis ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wis ngono ki kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alah engko ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambek dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku pawenang. pawenang. Iki sing latih aku, Ini Tim. bagus-bagus, ha? Sing latih aku cacah iki. Oh, iki Genzi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok. Ngelatih nggon sarune iki lho. Yo. Ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Gade. Sindennya juga Mbak Tati Oh, masih sindennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah dua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wis bekas, support. bekas. Siwo anting, Siwo Agnes. Ya, sik loro kok dikenalke engko. Iya. Nggih, Menika napa Mas Iya. Gading lagune? nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefan banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Mbah. Wacana Om. Jan lho salah Gimana Mas Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik, Om. Oh ya, Mau jarum super mau? ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat.
Ya. Oh. Jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman Pak iki. Micet barang dong iku kudu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Bahkar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. Ya. Semoga diterima dan dipakai ya. Om rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sido wayah Gun Iki surat cinta Gun apa, Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek siramu Ini binek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Ya niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Gading gitu loh Mas. Oh, arek iki yo karepku ki ora arep ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol. Nah ini ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet tok. Kemarin soalnya saya Ya. di wedi kok muntah-muntah terus. Salah nggih Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. Ya. Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Sinten? Nolawikan Tioso. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Kiswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu mengko, langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua fragmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Sinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi rimen Mas? Ujiwat malu Mas. Pejiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, pejiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinangkani Mas Gis. Wah, jana. Poin Tin. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho Tin 250 nggo aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo dong Ya, Lintang. monggo. Tak dadekke mantuku kok Lintang iki. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya suwen oleh ngenteni. Mang tahun. Mbak. Kanggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning
Ya sip suarane Lintang kalah to kowe, Tin. Ya ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Ha iso no. Piye tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame padha. Padha sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan. Ngopo? Bangke awek, bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira iki? Loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke, Aja lali gregele. siap. Kadepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. Tresnaku. Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Sudah Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati. Sip ta? Sae boten, Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ya. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa sae? Kowe meni piye? Piye mau Elisa meni piye? Sae po Sae sae. no. Terus bar kuwi monggo. Bapak ibu ini Ya sae. Elisa monggo piye? Sae po napa sae lho, Bapak ibu Monggo sae. ndang mangkat ngono. Heeh. Den aku ki sing arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. siap. Den. Lho bapake lho tiang saya tau. Ayo. Ya Mbak Lintang ya. Monggo. Duet kalau Biswan. Ujiwati yen ketlati anjing jin alisi sasaba wani lancir kuning ngang samaki Sinawang yen ngujiwat pamikir tan kuat kaya arep nikah
Sing ngendang wis kaya umur 80 tahun. Ya ora. Koteng. Engko rampung wayangan melu aku teng nang Sapa? Buri Kelir. Jenenge sapa Gonteng? Oteng. Koteng. Oteng. Oteng, Saya oteng. tahu Oh, koteng. Oteng. Nah, mengkono sesi perkenalane. Perkenalan nang Buri Kelir lho ya. Tak kekrek. Sio-sio. Ora masih kae iki sik laden nyampluk gong. Oh, tak kira kok andang gong. Masih iki nyampluk gong. Tak kira Lopez pakai Z. Ora, masih ora sengaja. Mong tansah tak lalekke nanging terus Terus lek. Mengke tiba ke Jayawana ya, teman-teman Pawenan. Wah, jos. Jaywono, ayo notasine dibuka. Kesan pangpuntonku upamane sekar ojo ngasih layu angga cecundungku aduh Kang Mas Musti upamane pancen mesti nare sama bisa nyawang sakamu kangang lamrem iremune jemperan sa hanya nyonggah hati eman rasaku maniman seni warna Jayawana, ayo. Coba Mas Gading. Jayawana, ayo. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Wah. Ora mirang-mirangke aku. Jaywono nanana. Salah, aku tuh digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keswan ya. Cakepane apa to? Jaywono poyang payikan rasaku. Warna kaya kumleyang ragaku Jare warna rasa kaya Wis. Sampun. Wah, Setunggal monggo setunggal Nggih. dipun pinangani Mas Gading. Nggih, ampun Nggih, dipun Mas pinangan. Gading niki Nggih. pun suasana sampun anget nggih, Nggih. sampun saya kepenak sekejo. Nggih. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pilangrejo menika Bapak Sunaryo sakit minggah Nggih, nggih. jelas niku. Niku. Monggo, ayo srepeke pelok barang. Monggo Monggo, Bapak monggo. Sunario Tutuk, tutuk, tutuk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Tutuk, tuk, tuk. Tutuk, tuk, tuk. Nggih, matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujane. Yeay. Loh, kok bujang niku to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Wah, gue, ngono kok nek cemburu bandingnya apa-apa ya Pak niku. Sugeng Nggih. dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Cek. Elisa, Mbak Tati, Mbak Cek, Lintang. Pak. Mbah Iya, nuwun Bapak. nika saged Mas sowan Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki
iki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak, kula Tapi derek saya nggih Pak Bapak nggih. mawon. Sae niki. Saya. Saya. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih, Ya monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh, sak gepok. Abange mboten sak Iki kok ya diketoke, Pak. ketut ngono lho. Pun. Nek kira-kira kadotan Salare. kula sae mawon sik abang niku. Nggih, pisan niki mengke jenengan buka isine pinten mboten ngerti. Iklan lesehan pojok Mbak Puji, alamat di teras toko bangunan TB Langgang Jaya, Paringan, Gojo, Kedungpoh, Nglipar. Di teras toko Wargrosnu Ngawen atau Kidul Pasar Ngawen, Gunung Kidul. Mulai buka jam 5 sampai jam 11 malam. Minta lagu Dewol Gunung Kidul. Monggo. Dibika Pak. Jangan buka dhewe wong senesek kula nih. Ben transparan toh Pak, dibuka. Transparan saniki napa-napa kedah transparan, Pak. Transparan. Berarti 200.000 rupiah. Yang kedua. Terima kasih. Yang kedua, Bumdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pilarjo Sunaryo. Iki enten. Onjes. Dibuka Mbak Lintang, coba Diesel buka. Buka. Nah. dibuka. Luwih akeh iki Mbak Tati. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer wau niku mesti. Boten. 500 Mbak Tati. Oh, 500.000. Ya, Terima kasih. Dari Bumdesa Batur Agung. Nggih. LKD Nglipar. Oh iya. Iki rada angel iki. Alesa Malika Adiatma. Ajeng nembang Anoman Obong dari SD Negeri Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh Iki nggih. ketok arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa Anoman Obong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Oh, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Malika oh, Adi. Alexa. Mungkin Oh, nggih, jenengan mungkin. unggahke. Oh nggih. Siap, siap, pokoke siap. ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request nopo Bapak request biasane nopo, nggih Pak? Nek kula lagu wajib, lagune wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo dibawani. Oh Di nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jare napa? Oh, lali janji. Lali janji. Lali janji. Wah, Ini Wah, boten lha napa-napa. iki. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan to, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Milih pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Ting, kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora, aku- Adene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kanca. To the point. Oh, aku- Wis Aku nek plek. Pak Lurah wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro. Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentrehke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicethake. Kudu. Ket sing nyetrake Lisa wae, aku Ya. ora beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji Ah. Widodo Iya. menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Deter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa to iki? Oh, wis saking semangate Pak. Oh, Anake iya. mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Dina Minggu Ter. kang tak anti Ya
Ya Mas Kes ya apa lo Mas Kes ya? Ora. Apa? Yo sikis. Tinamune piye kowe ramirake aku ki ora tau bawa ngene Gue iki ya dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ngetokke. kowe konsen to Pak aku ki tak toke lek ku mikir buri lis Sak wayah-wayah nek. sawaya-waya Wah. aku penting metu sik ya pikiran urusan belakang tinamune ngoyo wara Meneh-meneh HP kok. Nah, penak. ah kowe wae kok. Meneh HP. Cepet. Jebul mung lali Gergel. janjine Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Tasah rono-rono nah. Eneng wis kowe gede tin eneng bintang kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu iki. wis migrain ya Anane pijerasa maya. Jane sapa to sing semoyo iki? semoyo iki Sapa ya? tatin iki sok semoyo biar ngolen Piye? pinter golek alasan Ya iki aja ganggu to. Pintar golek alasan. Sampai iki Jen? Lintang dong coba. Lintang. Nganter-anter angen tumo jos Aku wis ora percaya. Ayo KPR. KPR ayo. Angger di adongi duit kok njuk kaya ulat. weh lah ya karang ya iwake nek ana cacing Mancing ya Angger Pak De. Pak Lurah ngene mancing duit kok langsung. tang kowe nek nyelok aku aja pakde Lah Sapa napa? Mbah? si om ketuan nom pakde nom nih. masih Oh, muda gitu. ya Pak iya 28. Jenengan berapa? nah Malah. berarti adikku bapaknya Oh gitu, oh matur suwun nggih Bapak. Ah, terima kasih. Bapak, Kaya modus. pun wes ra melu-melu Tak saya tutupane dalangnya tak tutupane nah wis aman. ampun wedi Pak jenengan Pak. Napa? Terus siapa lagi? Mas Keswan no Mas Keswan. tamu papa Oh, to. cakepane. Janjane. janjane aku Wene